sedemenan najan ana sing duwe durung resmi kawinan asik me audio bro daya motor sebelah ora lanang kasurate mung anak STNK langka BEP kabeh video production video shooting status sedemenan kan ana sing duwe ora resmi kawinan kembali masih bareng tim berapa di sini audio pro sound system PSG status sedemenan najan ana sing duwe durung resmi kawinan video production video shooting daya motor sebelah